Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'd. Kita ngajengaken hikmah dari hikamipun saking hikamipun Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang antara hikmah satu kalian hikmah lintunipun punika saling adanya munasabah, korelasi, keterkaitan, saling melengkapi. Menika hikmah ingkang kaping sekawan. Inggih menika qala al-muallif arih nafsaka minat tadbir fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsik. Arih sangka araha yurihu irahatan diambil saking rohah. Rohah menika ngasuh kepenak. Arih mepenakno sira, istirahatno. Ajeng kula maknani ngasokno, asluhu ngaso menika tempuk karo ngasokno, lek ngasok mboten. Istirahatno, ngistirahatno sapa sira nafsaka nafsu ira minat tadbiri saking ngrencanakne sesuatu, ngatur. Sebab fama krono utawi barang fa ta'liliyah namanya. Jadi mangke kitab niku lek rufa iku fa apa wonten tambah mantul bahasa sakniki, mantap betul. Wonten fa niku harf ataf ditartib, wonten fa menika jawab, wonten fa tafri'iyah, wonten fa fasihah, wonten fa ta'liliyah krana niyah bangsa krana. Sing boten penting kitab niku fa nawuriyah. Bangsa ngawur. Masa maca judul salam fassalamu alaikum lan niku jenenge fa nawuriyah. Bangsa ngawur. Jadi ulama-ulama meletakkan iki wawu apa fa apa summa niku wonten wonten alasane lan delok kriya keruke atau tembung niku runtute tembung. Fama koma krono utai barang koma kang wis jumenengi bihi kelawan ma sapa wairu kaliyane sira yaitu Gusti Allah, dijunungi kali Gusti Allah, ditandangi kali Allah angka sangking ira iku latakum aja nandangi aja jumenengi sapa sira bihi kelawan ma li nafsika li ajli nafsika krana arahe awak dhewe ira. Barawah niki taksih wonten kesinambunganipun kalian kurati awal wenane hikmah nomor kalih mboten lepat masalah maqam asbab alih maqam tajrid. Nggih. Lek tasih maqam asbab maka hendaknya kita ridho dengan maqam itu dan kita laksanakan, kita lakukan maqam asbab itu dengan penuh ketergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena itu pilihan, bukan pilihan kita tapi yang memilihkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Mau kita keluar dari maqam asbab ke maqam tajrid, hendaknya kita ikuti yang mengeluarkan Allah, jangan kita ikuti nafsu kita. Mangke akhir pun tabrakan kalih nasihat atau mutiara hikmah yang diutarakan, yang diajarkan oleh Ibnu Athaillah. Terus kalau winginane niku wonten iradatuka at-tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab niku masuk dalam kategori minasyahwatil khafiyah. Pun kita kupas beberapa pertemuan. Lah teng mriki kaya-kaya tabrakan. Kaya-kaya tabrakan.
Winginane kan kehendakmu, keinginanmu untuk bertajarrud, jungkum datang Allah Subhanahu wa taala, getu ibadah tok, gak nyebut gawe. Ngoten nggih penake ngoten. Padahal Allah memposisikan kula panjenengan nduk ngene makom nyambut gawe. Niki ora kok dadi top markotop ora. Ketoke top markotop. Kita wah ampuh, tiba-tiba malah minas syahwatil khafiyah. Tiba-tiba ngono kuwi bae ya nurutin nafsu syahwat tapi sing samar wonten niku tafkhim ra Pak Birin. Belajar tajwid ngoten nggih. Lek esuk penyapu latar jelatar. Niku syahwat tapi khafiyah, mboten kentalis ngoten nggih. Nggih. Nah, niku wonten dawuh iradatukat tajrid ma'iqamatillahi iyyaka fil asbab ma'asyahwatil khafiyah niki la Ibnu Athaillah As-Sakandari ngajak kula panjenengan sedaya untuk bermuamalah, bertaamul ma'al asbab, untuk melakukan tindakan yang berupa sarana-sarana bagaimana agar kita bisa mencapai tujuan kita. Nisbat tujuan kita ilmu ya ta'allum, belajar ngaji ngeten niki. Niki kan asbab niki. Di tengah-tengah anak-anak yang masih berkewajiban sekolah formal nggih budal yang sekolahan bertatap muka talaqi. Ya cuma saat ini talaqi ini maknawi sebagian. Soalnya daring napa darling Pak Syari? Daring. Ngoten ya. Wah, lek sistem daring niki rada anu niki, rada muskil lek teng pesantren. Soalnya teng pesantren menika enten ilmun fil awraq, enten ilmun fil azwaq. Ilmun fil awraq, niki taksih saged sistem daring. Daring niku napa Pak Syari? Gitu, online nanti saged. Nggih napa mboten? Kados sing sekolahan formal niku lek sistem nganggo online. Saged mawon. Wong buktine dek siam Ramadan menika kathah para kuyaha atau kuyuh jamaah niku kiai. Niku ingkang ngaos online. Kula mboten ngertos niku nggih asale. Badal asar diatur mbek lare-lare lah kadung ngomong rada nggocar-ngacor ngoten mboten ngerti juga. Terusipun paham kula nama khusus alumni Ringin Agung sing mboten saged ngriki ngono. Tiba enten sing mengingatkan pangapunten niku mengke sing mirengaken nggih kuat yang luar-luar wah ya wis. Tapi sing situnggale niku ilmun fil azwaq. Ilmun fil azwaq ngoten niki mboten saged illa ma'al musahabah. La ilmun fil azwaq niki yahsulu sakit berhasil atau yuhassalu dihasilkan bil qiraah wal mudarasah, dengan baca, dengan mudarasah sakit. Tapi ingkang ilmun fil azwaq niki la yahsulu illa bil muasyarah wal musahabah. Kudune nggih sak majelis ngene niki. Arek pondok niku soalnya sing didelok ya haliyae barang. Iya napa betul? Iku piye jamaah. Iya nggih. Haliyah akhlake sak pitulute. Niku lek mboten musahabah karo seniore, taruhlah gurunya yang diseniorkan yang sudah alim, amilun bi ilmihi atau kiainya, niku mboten saged. Lah niki sing muskil niku. Malah alhamdulillah niku Pak arek pondok diolehi ngoten nggih. Alhamdulillah niku. Arek pondok ada yang difasilitasi di beberapa daerah niku pemberangkatan santri-santri ke pondok A. Disaranani kan kalih pemerintahan. Alhamdulillah. Yang luar Kediri, berapa daerah, lek teng Kediri kok dereng, tapi nggih memfasilitasi diri. Niku alhamdulillah pareng. Soalnya memang niki ada dua sisi yang semuanya ini penting. Saya nggih menika sita ilmun fil awraq, ingkang menika hasilipun bil qiraah wal mudarasah wa dirasah. Niki saged daring, nggih napa mboten? Kaya ngaten niki umpama jenengan mirengaken teng dalem mawon kena niku. Saged ngoten lho berhasil. Ngoten.
mboten urusan barokah niki mboten. Terus yang loro niku ilmun fil adzwaq, cita rasa. Ilmu hal niku mboten saged lek mboten musahabah. Niku enten teng pondok enten niku loro niku. Mula lek pondok di program gak oleh pertemuan talaqi langsung, wah niki berarti memutus apa tata cara pembelajaran ulama-ulama ingkang bermataran napa niku jenenge ingkang menika sampun dipun ugemi kalih ulama-ulama kiai-kiai sak gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku nggih talaqi sahabat ngeten niki. Paham ya? Niki. Jadi nisbat niku balik malih nisbat tujuane ilmu ya kudu ta'allum belajar. Niku winginane ngajak meten iradatu tajrid ma'iqamatillah iyyaka fil asbab. Lek wong ijek di makom nek makom asbab kalih Gusti Allah ya wis iku dilakoni. Ngatene. Niku wis top markotop ora kok rendah mboten. Niku nggih pun termasuk syai'un mahmud. Perbuatan ingkang terpuji menurut syarak. Ada lagi. Indallah inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Makome makom sik nyambut gawe. Ngoten nggih. Sebab dengan nyambut gawe terus menghasilkan sesuatu yang namanya maksud rezeki, akhirnya juga sarana untuk ibadah, untuk ngopeni anak bojo. Ngoten. Bendina teng pasar ngoten nggih. Ya mungkin dilakoni. Ngoten, dilakoni. Nggih ta? Niku panjenengan lak ngajak kita ngoten ta, sik imut nggih. Nah, ngoten. Sing ngene penggalan setunggal niku. Lek teng mriki kan arih nafsaka minat tadbir. Niki lek mboten hati-hati di kula tabrakan niki ngoten. Istirahatkan enakno awakmu sangka merencanakan sesuatu, tadbir. Nek manane sing ngatur-ngatur ana tadbir niku nggih merencanakne. Ngoten. Merencanakan sesuatu. Wah iki lek mboten paham niki mengke total ora usah nyambut gawe. Paling ngoten. Padahal mboten ngoten lho niki mungkin. Jadi teng mriki enten sing memahami bahwasanya ini tabrakan iki kaya-kaya. Ya, sebab sing dhisik niku ngajak kula panjenengan sedaya untuk berta'amul ma'al asbab, menggeluti beberapa sebab, melakukan tindakan-tindakan yang menjadi sarana-sarana tujuan kula saha panjenengan di dalam menata kehidupan niki. Adan ya. Tapi tentu koridoripun nggih menika asbab-asbab sarana-sarana ingkang ketika kita lakukan itu tetap sesuai dengan prosedur syar'i, bisyaklin syar'i. Ngoten nggih. Lah tapi teng mriki arih nafsaka minat tadbir, teng mriki justru malah kados-kados muallif Ibnu Athaillah Sakandari menika mentahdzir, memperingatkan, menyuruh kula panjenengan sedaya berhati-hati saking asbab, malah ngajak kula saha panjenengan sedaya supados mengistirahatkan diri saking anail iqbal ilaiha, sangka kangelan terhadap asbab. Beliau menasihati kepada kita agar kita tidak memayahkan diri, ngeselne awak dengan jerih payah yang sebetulnya itu sudah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Tabrakan lek ngerteni model ngeten iki. Lak terus malah bingung iki piye iki jenengan kita kon kerja saiki kon ora kerja. Tabrakan niku bahasane awake dhewe. Bahasane ulama ta'arud, kontradiksi. Nggih. Nadir kembang sentul piye niku? Oh, sitok ngalor sitok ngidul, tak kira diajak ngalor malah ngidul. Sitok ngalor sitok ngidul. Ngeten-ngeten iki puput kudu napa menika jenesi anggenipun memahami kedah teliti. Sebab napa antawisipun hikmah Rabi'ah niki kalih ingkang maqam tajrid, maqam asbab wingi iradatu tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab niku syahwatun khafiyah minas syahwatil khafiyah niki la ta'arud bainahuma. Boten enten pertentangan. Justru niki mangke saged napa menika tawafuq, bisa disinkronkan, dijamekkan.
Memang secara kelihatan zahiripun dados ngoten. Lek ngarteni mboten jeli lho, ngoten nggih. Niku wonten perbedaane. Perbedaan ingkang tajem antawisipun ta'amul ma'al asbab, melakukan tindakan dengan melakukan beberapa sarana sabab, ya, nang pasar, nang sawah, belajar dan sekolahan, ya, lan sak piturutipun niku namanya at-ta'amul ma'al asbab. Antawisipun niku kalian tadbirul umur, mengatur kok merekayasa napa niku mau jenenge perencanaan kula panjenengan terhadap sesuatu yang menjadi tujuan kula saha panjenengan niku benten ngoten nggih. Sebab yang ta'amul ma'al asbab, melakukan beberapa sarana-sarana yang menjadi tujuan kula saha panjenengan saya berhasil niki merupakan bahasa sing penak wonten mawon. Bahasa sing penak kula golekaken niku ta'amul ma'al asbab niku adalah masuk bahasanya arek nom-noman. Urusan okol. Nggih. Tapi lek tadbir niku urusan akal. Sitoke okol, sitoke akal. Dan jadi lek sing dhisik niku wau makom asbab sing kudune kula saha panjenengan sedaya niku nggih menggelutinya, melakukannya karena memang makomnya di makom asbab misalipun niku berarti kita main okol. Sebab niku masuk dalam kategori minal juhudil adaliyah, jahdun adaliyun. Jahdun niku rekoso, payah, ngoten nggih. Kerja keras, adaliyun sing bangsa otot. Bahasane penake main akal. Tapi lek tadbir niku kalau main akal, sebab at-tadbir niku amalun fikriyun. Ya. Sing action niku pikirane. Wa qararun qalbiyun. Akli bermakna qalbi tentunipun maten. Dan ketetapan hati. Jadi niku enten bedane. Mulane mboten tabrakan niki mengke. Ngoten lho nggih. Dan jadi ta'amul ma'al asbab kula wangsuli malih kerja sak piturute nisbat sik kaya urusan yang golek bondo. Lek golek ilmu ya berarti belajar ning majalisil ilm. Ngoten nggih. Golek nasihat adem ya masuk belum atau tumeka tengene majalisul wa'zi. Ngoten nggih. Niku masuk dalam kategori budale niku lho. Jahdun adaliyun. Niku rekoso kepayahan jadi payah sing bangsa okol, bangsa otot. Yang dilakukan oleh seseorang, taruhlah misalnya pergi ke pasar untuk berdagang, pergi ke tempat pendidikan untuk belajar, ngoten nggih. Pun ngeten mawon, awake dhewe lara teng pundi, Pak? Panjenengan pas sakit ngoten teng pundi ben waras? Teng dokter. Nadhab ila tabib. Ada niku untuk apa litadhawi kita tetombo niku kan makom asbab ya. Lek pancen sik makom asbab ya wonten sing memang wong makom tajrid ya ora kersa ngoten. Semoman teng wis momen madhep kiblat. Jan jungkung ning Allah lara barang ya diparing waras. Lek wis makome lek kaya kula barang ya tambah wassalam niku ya. Wa'fu anna waghfir lana warhamna akhirnya ngoten. Usaha kula panjenengan saya menjauhkan diri sangka asbabud durri. Ngoten. Termasuk yaiku MBCNO tangguh. Ini Pak Sur niki. Tak bela Pak Sur niki. Ngoten. Mulakno kula nggih niki ndamel masker ngoten lho nggih. Iku dadi al-ibtiad an asbabid durri. Yang mana ini memang ditahzirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diperingatkan kita oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjauhkan diri saking asbabid durri. Wa kadzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menandaskan la dharara wala dirar. Niku nggih masuk dalam kategori at-ta'amul ma'al asbab. At-ta'amul ma'al asbab.
Tapi kula nggih mboten maido dateng wong sing gak gawe wong aku kala-kala ya ora gawe. Lho niki mboten gawe. Wayah mangan barang masuk gawe piye ngoten niki. Dan ya niku ta'amul ma'al asbab ingkang dipun anjurkan biqaulihi iradatu katajrid ma'iqamatillahi ta'ala iyyaka fil asbab minasyahwatil khafiyah winane. Dadi lek makom asbab ya wis dilakoni ae aja kepengin keluar dari makom asbab menuju makom tajrid jungkum datang Allah Subhanahu wa taala. Engko ditokne dhewe karo Gusti Allah. Nah, ditokne niku dikeluarkan sendiri oleh Allah dari makom itu lek pancen wis wayahe. Masalahnya niku sing urung wayahe diwayah-wayahne, berarti belum disudahi. Nah niki sing bermasalah. Akhirnya mahrum sebab ning kaidah fikih man istajala syai'an qabla awanihi uqiba bihirmani. Sing sapa wonge tergesa-gesa mendapatkan sesuatu belum waktunya, wah malah mahrum. Diparingi sanksi oleh Allah Subhanahu wa taala selamanya tidak akan mendapatkan sesuatu itu. Lho niki kaidah fikih niku ternyata detok nih kalau ulama-ulama ya pas mawon memang ya kabeh saling membantu ilmu niku. Tengene makom-makom urusan makom mboten makom Mbah Nawawi makom sini makom Sunan Ampel mboten makom mim maqamat ilmu tasawuf niku mim maqamati sufiyah. Oh wong urung sampai teko makom makrifat billah ngomoyo kesusu-susu mboten urung teko makom fana niku wih ngomoyo kesusu-susu. Lha niku jenenge manis takjal malah da'awi niku mengke ngaku-ngaku tok. Ngaku-ngaku wis temu makom tertentu tapi dhek-dhekane durung ngoten nggih. Dan hanya di lisan saja. Niku mungkin malah diparingi uqubah oleh Allah, sanksi oleh Allah, nggih menika mahrum andzalikal maqam abadan. Niku tercatat niku bahasa niku masyhur niki, jadi masyhur niki dengan kalangan ulama-ulama. Awake dhewe kok gak roh berarti ya awake dhewe orang patek ulama. Iki kujar. Ngoten nggih. Niku ngoten. Dadi sebab kaidah fikih tibae man istajala syai'an qabla awanihi uqiba bihirmani. Dadi lek makom asbab ya wis dilakoni makom asbab. Ngoten. Kula-balik rin nanti kula critakaken iki. Lagi sobirin iki kan. Cik makom asbab renong-renong kan. Biyen nggih numpak Yamaha Super niku. Ngoten nggih. Tekon di Ngoro, tekon di Mubeng ngoten. Dan ngedane susu. Ngoten nggih. Terus siswa nggih boten lho ngoten nggih. Sapa sing ngelih ya Gusti Allah. Ora Rasulullah ora susah. Mboten biyen panjenengane dadi kepal. Jaman niku dadi napa Pak Birin? Ketua PAC Ansar ya. Lho, ketua PAC rono-rono. Ketua PAC Kepung niku rono-rono biyen zaman kula niku. Ana sing termasuk min ahli thariqah sedaya niku nggih. Ahli thariqah ilmu mubeng-mubeng dalan iki. Guyon niki ngoten nggih. Ana sing tukang store welut ngoten nggih. Departemen perwelutan niku wonten. Terus diganti PAC Pak Birin, Departemen Persusuan. Mupeng. Niku nggih mboten Rasulullah, mboten piye-piye. Mboten ndak ada gengsi dan seterusnya, memang makomnya seperti itu. Ngoten nggih. Sesuai diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis ditinggalne Pak Birin susune. Maksudnya susu niku Pak Birin ngoten nggih. Nggih. Lah nggih, lho ngoten niku lho nggih. Sebabnya niku pokoke kita niku lek milih ikhtiarillah manut karo ikhtiarillah enak. Lek manut karo ikhtiare awake dhewe lha niku tabrakan bae ora berhasil. Kersane Allah gak ngono malih kula malih jenenge nabrak karo qada qadare Allah iso ngoten nggih. Won niku lek ta'amul mal asbab kula wangsuli niku juhdun adhali urusan akal. Lah sementara tadbir niku amalun fikri wa qararun qalbi akli. Adan. Nah niku lak beda nggih. Mulakno teng ngriku arih nafsaka. Mboten arih jismaka utawa arih badanaka. Beda. Lek arih jismaka, arih badanaka oh berarti stop. Oh ngoten nggih. Sak awake niki mboten niki. Awake dhewe niki memang taksih dipun kengken untuk perencanaan. Ora kok berarti perencanaan ndak boleh total mboten. Perencanaan niku enten sing mazmum, enten sing mahmud. Ngoten. Winane kula matur wonten telu malah sebagian ulama teng iqadzul himam niku at-tadbir salah satu aqsam ala salatati aqsam. Enten sing matlub disuruh, masyru' disyariatkan. Dan itu diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enten ingkang madmum berarti manhi, enten sing mubah.
Nah, kita bicara yang matlub niki. Perencanaan-perencanaan yang dibolehkan ya sebagaimana yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Merencanakan sesuatu dengan matang tapi tidak bertendensi kepada logika kita, rencana kita ini pasti menghasilkan natijah. Tanpa ingat bahwa al-mudabbir hakikatan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Melupakan tadbirullah. Pengaturannya Gusti Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sejarah ya. Lek ngene anu tarikh Nabi kelas 3 ibtidaiyah dengan pondok pesantren Blazan enten pelajaran tarikh Nabi niku ngeten nggih. Niku nalika hijrah saka Mekah datang Madinah itu penuh perencanaan. Ada lagi. Niku perencanaan ya. Perencanaan al-zahir terus nanti di akhirnya juga itu tentu mengajarkan kepada kita semuanya adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi panutan kula panjenengan sedaya Kanjeng Nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah ke Madinah Munawwarah niku panjenengane mboten ijen. Nggih ngajak sahabatipun sinten? Abu Bakar. Ngoten nggih. Ini gue perintah Gusti Allah ngajak niku wonten nggih. Wonten ngajak. Mulane lunga niku lek ijen niku makruh. Menurut fikih ngoten. Lunga ijen niku makruh. Ngoten nggih. Mengko lek pas enek apa-apa lha ora ana sing memberikan informasi. Oh, pun dianu lho nggih, pun dibantah lho. Wah, sakniki nek HP ijen-ijono ya cek iso. Ya lek pas iso tangane nyandak HP. Lek mak brek terus tangane gak iso kaya zaman ceklek kula niku. Ngoten nggih. Piye arepe lho ngoten niku. Arep bengok-bengok pas wis rada-rada semaput lha ya. Ora ana bener panggah bener syariat ngoten nggih, bener syar'i. Wis apa ya apa bener syar'i ngoten nggih. Bener syar'i ngoten lha wis aman ngoten iki ya kabeh syar'i, gak aman terus salate safi rada arang niku digoleki dalil-dalile ya ono ae goleki dalil-dalil mbok rada-rada maksa-maksa ya ono ngoten lho nggih. Tapi lek waman-man selingkungan tok ngoten niku mosok gak wani jenengan mefet ngoten. Sawu sufufaku mosok gak wani. Kali at-taros ngoten. Lah sing gak wani niku sing rada guyokne niku ngeten. Wis aman wonge lingkungan ya kuwi tok waman-man aman Sulaiman ngoten nggih. Wonge sing jamaah ya wis wong 7 ngene. Ngono sik digang sak meter. Tapi bar jamaah jagongan ngemper mefet. Ah niki lagi minang guyokaken ngoten lho nggih. Niki masyaallah ngono ku ya delalu. Ngono jare basane Roma ngoten lho. Delalu ngoten nggih. Lek ngoten niku ya ndang mefet lah ora apa-apa. Penularan niku lek adep-adepan ngono niku kan madhep kiblat kabeh. Ngoten lho nggih ta nggih. Dan ten niku nggih ya sithik-sithik ngoten nggih diomongi ngono. Soale niku wong ora wayah pandemi mawon kon at-taros kon mefet kon lurus niku mawon sik paten pedot apa maneh ngeten tambah seneng ngoten niku. Jane sing senenge wong apa setan ya. Mboten wani kula mboten wani niki ngoten. Ya tadi gegar. Nyun pangapunten Pak Sor, wong jenengan jadi anu niki ketua anu. Niki ngomongni sing aman lho Pak Sor. Sing aman jan aman man ngoten. Guyon Pak. Nggih, niku ngoten nggih. Dadi niku Rasulullah ngoten niku. Dadi niku sareng sahabat ngajak sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala. Dadi panjenengane hijrahipun niku nggih melakukan sing jenenge maqam menunjukkan kepada kita, mengajarkan kepada kita lek pas ngoten niku maqam asbab dilakoni. Niku berta'amul ma'al asbab Rasulullah. Diawali kali ngajak konco rupane Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Bahkan Rasulullah seakan itu di dalam rangka suksesipun hijrah niku labudda min fi'li syarat. Panjenengane harus melakukan beberapa syarat tertentu ing antawisipun niku wau ngajak konco. Terus medalipun apa terang-terangan? Mboten. Medalipun saking dalem ikhtifa ndelik nyamar ngoten nggih nyamar terus ngutus Sayyidina Ali kan sare teng ngene ngoten nggih niku maqam asbab niku masuk asbab
kon sari ning ini kamaripun. Sehingga orang-orang musyrik niku sami nyangka bahwa itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah berangkat berdua kali sinten? Sahabat Abu Bakar, sahabat Abu Bakar kali Rasul kok tangan kiwa niki ya kleru ngoten niki. Tengen. Nggih. Niki ternyata di belakangnya itu, artinya bukan di belakangnya pas, ngoten lho nggih. Di belakang mereka berdua niku ada Ra'i Abi Bakar. Tukang angoni sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu niku bareng-bareng wedhus-wedhuse melampah nduk mburine. Mburine mboten mburine pas ngoten nggih, mboten kita. Ben apa? Untuk menghapus jejak-jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tipake napa menika sukunipun, delamaanipun Rasulullah kalian Abu Bakar ben mboten konangan wong musyrik. Akhire kan bare enten wedhus grutu-grutu otomatis ngolak sing enek tipake menghilangkan jejak namanya ngoten lho nggih. Nah, menghilangkan jejak. Panjenengane lajeng di tengah-tengah perjalanan niku untuk menghilangkan jejak pula ndelik ngoten nggih, mlebet Gua Tsaur. Mukim teng Gua Tsaur berdua niku 3 dinten. 3 dinten. Gua Tsaur niku lek panjenengan jenengan riyen teng Gua Tsaur mboten? Mboten nggih. Mboten wonten nggih. Wah, fikim mati Jabal Sur teng puncak kathik napa Pak ngeten iki? Terjal napa-napa? Nggih, lerengane mboten ngeten, ngoten. Jejeg setengah jejeg ngoten. Oh ya saged mawon nggih. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sakniki Kang Elen sakniki diparingi dalan. Niku dhuwur. Ngene teng Mekah niku perjalanan taksih teng Mekah, wilayah Mekah. Badhe teng Madinah. Madinah 400 sekian kilometer melampah di jalane rumiyin nggih. Mboten dimo lek kondange padang pasir tibake nggih, padang kerikil. Padang watu sak piturute. Kondange padang pasir. Lah niku nggih. Di tengah-tengah perjalanan bare niku Rasulullah ternyata mengangkat seorang dalal golek petunjuk. Soalnya dalane niku kan nggih mboten kados sakniki di kaspal, mboten. Dalane ning Madinah endi sing aman. Niku nyewa wong musyrik, ahadun minal musyrikin, untuk menunjukkan niku wau jenenge si perjalanan supaya iso teka teng Madinah kanthi aman. Inggih menika Abdullah bin Arqat. Kadang-kadang diceluk Abdullah bin Urayqid. Ngoten nggih, Urayqitin anggih tok. Saged Arqat, saged Urayqid. Untuk menunjukkan perjalanan selanjutnya ke Madinah. Niki namine berarti Rasulullah mengajarkan kepada kita tentang maqam asbab. Ngoten lagi, tentang maqam asbab. Cara Qur'ane niku tapi tetap fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Niku mungkin berakhir kepada tadbirullah. Wangsul malih ketika mendelikkan diri teng tengah-tengah teng jerone Gua Tsaur niku napa nggih enak-enakan mboten. Rasulullah teng ngriku ternyata enten sinten Pak sing rombongane sapa niku? Wong musyrik ngriku. Surah napa niku? Lur, surah ngejar niku wis teko ngene gua. Wonten cara niku wau madhep ning ngisor ngeten ndingkluk doan. Wah niku masih konangan. Ngoten iki. Sahabat Abu Bakar niku ngoten. Niki cara wong-wong kuwi ndingkluk konangan kita Kanjeng Nabi. Bisi Kanjeng Nabi. Untunge mboten ndingkluk. Niku kabeh nggih cara Jawane ndelalah kersane Gusti Allah. Dikersane ngono. Kabeh kuwi masyiatillah nggih to. Masyaallah kan wa malam yasa'lam yakun. Nyapa kok tak ndingkluk ndelok tok. Lha kuwi kok akeh anyam-anyamane apa omah kemelandingan sing susuwe doro. Dadi rasa sempat ndingkluk ala gak mungkin kuwi lho ngoten. Masyaallah ngoten nggih. Dan niku andelik ngoten.
Niku kabeh ing antawisipun niku namine napa? Maqam asbab. Nah, teng riku Rasulullah dipun bisiki ngoten kalian Abu Bakar, law anna ahadahum nadhara 'inda qadamihi lar'ana. Wa sampun kula terjemahkan. Seandainya law anna ahadahum ay law sabata anna ahadahum. Seandainya salah satu di antara mereka mendingklukkan diri melihat ke bawah, kedalamaane, niscaya akan tahu bahwa kita berdua berada di sini. Ternyata Rasulullah kata seperti jawabannya menika kados dene keterangan wonten ing hadis panjenengane dawuh ngeten madzannuka bitsnainillahu tsalisuhuma. Apa dugaanmu, apa keyakinanmu dengan dua orang, di mana dua orang ini mendapatkan pertolongan dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ada dia. Lah niki berarti lek sing niki Rasul ngendikane soalnya wis pasrah niki berarti. Lah wis piye wis delik wis terakhir wis upama ndigluk konangan tenan wisan. Lah pas niki Rasulullah niki pun matur dawuh madzannuka bitsnain. Apa menurut sampean piye? Wong loro sing wis keadaane kaya ngene iki upama minger maneh wis gak iso nang ndi mesti konangan. Wis pasrah ning Allah. Allahu tsalisuhuma. Yang mana Allah adalah zat yang menolong mereka berdua, melindungi mereka berdua. Otomatis ya dilindungi karena Gusti Allah. Dan niki berarti Rasulullah pada pas itu mengajarkan kepada kita supaya kula panjenengan saya iktimat ala himayatillah, iktimat datang perlindungan Allah, iktimat datang tadbirullah. Kula ajeng muni tadbir lek dinisbatkan Allah, perencanaan Allah niki mengke mboten oleh kalih Aswaja Center NU Kepung niki. Ngoten lagi. Gusti Allah kok ngerencana ngoten. Muni cara mawon jan mboten sae ngoten. Iki mungguh carane Allah. Gusti Allah ya ora duwe cara. Duwene Allah irada. Tapi wis masyhur niku pundi-pundi sampai sing wis balik sing wis top markotop ya cara niku. Kaifiyah itu betul sakit dinisbati dengan Allah. La tumsabul kaifiyah ilallah li'annal kaifiyah sifatun min sifatil khalqi. Wah niki Aswaja NU Center Kepung lho sing ngajarke ngeten iki ngoten lho. Kula ruwe teng Aswaja NU Center Kepung. Iya tiba lho. Pokoknya tembung kaifiyah itu berarti sih terkontaminasi dengan atau dereng murni niku aswajane ngoten iki. Niku ngoten. Mulane istadbirullah. Mboten perencanaan. Kadang-kadang, ini sudah skenario Allah loh. Anek skenario barang lagi bener bahasanya kayak top ngono penak dipaham tapi mboten patek penak ngene. Terkait kali pelajaran aswaja. Anek skenario. Engko lak malih Gusti Allah dadi apa? Sutradara. Sutradara besar malian. Wah itu sesuai malah bos besar, bos kecil bareng gitu teko kono malian gitu. Masya Allah, jadi pas niki Rasulullah niki mengajarkan kepada kita tentang niki mau bertakbir datang ini Gusti Allah dan inilah yang ditunjukkan oleh Ibnu Athaillah arih nafsaka minat takbir nggih pas niki ngoten lho nggih. Lha niku tempo. Kon niki sak monten riyen niki mungkin antara saya ajeng musyawarah dek pun jam 7. Ngoten nggih, kita lajengaken benjing malih. Sebatas mboten dianggap tabrakan antawisipun dawuh Ibnu Athaillah sing nginggil kalih sing niki. Ngoten nggih. Nggih, pun tengeri. Muga-muga tetes ilmu kula panjenengan sedaya manfaat maslahat. Nggih niki sareng-sareng belajar nggih, belajar arif nafsaka minat tadbir niki nggih awake dhewe nggih piye ampre iso melaksanakan ngoten nggih. Kadang-kadang nggih mantep karo perencanaan itu pasti nanti berhasil. Jadi matematika dianggap matematika loro tambah loro pasti papat. Niku sing mboten oleh niku ngoten lho nggih. Sing mboten oleh urusan kita merencanakan sesuatu wis pokoke engko lek direncanakan sesuatu iku kabeh maskeran. Wis mesti ora bakal kenekan penyakit itu. Oh niki memastikan sesuatu itu lah tidak boleh. Soalnya kok sing ngenekne penyakit kuwi harus sing gak ngenekne ya
Allah Subhanahu wa taala. Hal lagi kabeh kembali kepada tadbirullah. Tapi nggih panggang ngoten iki. Sekabatan wallahu waliyut taufiq li aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.